Bengi, dek bengi kaya gubuk, saiki ya ning gubuk. Apa? Seneng ning gubuk. Ya. Ora mambengi ning gubuk karo sapa mambengi? Yo rahasia. Oh, iso rahasia. Gak tahu yo Mas, aku gak tahu ngono wi. Oh, ning gubuk ora tahu. Gak tahu. Hotel mesti. Iya. Wilujeng dalu selamat malam wong ayu. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Akbar yang ganteng. Iya. Iya wong ayu. Siapa nama komplitmu nok dikenalkan ben warga masyarakat Genjeng pada tahu. Ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Derek Tepang, Gladiwano, Bapak Ibu, adik-adik, bapak-bapak semuanya. Iya. Nami kula Neha Ayu Silvani. Wah, namanya banget kekinian ya nak. Iya. Sinden sekarang itu namanya kekinian banget. Iya. Itu sinden tadi yang sudah berdiri Yovika. Yovika. Neha Ayu Silvani. Iya. Nek kaya buke pojoknya malah prasaja jenenge wong biyen. Sinten? Ibu Parsinem. Nah, iki mesti asmane wong-wong biyen ngono. Laire pasarane Kliwon ya jenenge Kliwon. Nggih. Pasarane Wage jenenge Wage. Wage. Kamu kok laire ya ora kuwi ya, Mas? Ya kuwi. Loh, enak tanggoku jenenge Pak Rebo, laire ya Kemis sih. Wah, enak lagu gitu. Pak Rebut laire dina Kemis. Nggih. Anu ndonga apa, Nduk? Wong ayu Neha. Kagem masyarakat putih, Mas. Genjeng wong ayu. Nggih. Mugi-mugi masyarakatipun tansah guyub rukun. Amin. Ayem tentrem. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Amin. Kathah panenanipun. Amin. Kathah rezekine. Amin. Panjang yuswane. Amin. Wah dungane kaya ya apik. Alah nggih, dungane sinden sing dereng kambonan wong wong lanang. Lah, nggih to dalange lak ngoten mestine sindene lak nggih ngoten to. Wow, nggih. Sinden kula niki jan jek perawan ting-ting sedaya, Pak Bu. Iya lah. Nggih, jan rong kampun wong lanang belas. Wiwit sing mriki ngantos mriko. Nggih. Iki ada pamundutan, Duk. Apa itu? Ini loh tak bacakan. Request saking Bapak Tomo, supir SBS. Ya. 1 gubuk asmara, 2 sesideman. Ayo, sik dibawani anu, Mas Vektor, naik Mas Vektor. Ngancani Mbak Neha. Ayo, selamat. Ayo, yuk. Sekali lagi. Ya, luar biasa.
Ya. Hebat Mas Victor. Kula nek ningali Mas Victor niku kelingan boneka kula sing ten kamar kula gene keloni ya. Ngono kuwi bentukane. Ngono kuwi saurana tor. Bonekane apa mau dijelne aku piye? Lah iya, bonekane jelne aku piye? Wah. Lho, Ki sobat dhewe. coba dhewe yo nana diobahne ra. Neha, upama ya, Nggih. wong lanang sak dunia ya. Wong Iya. lanang sak dunia akhirat ki sing enek nggur loro. Aku karo Victor kowe milih ndi? Oh, pilih sapa? Aku pilih Rarabi ya, Mas. Loh, lah kok ora milih aku nyapa? Anu, sampean dalang. Terus Hubungannya apa dalang lho? Dalangnya biasanya kathah cewek, aku nggak mau jadi wanita yang tersakiti. wah, yo bener kuwi nak. Berapa? Lah nek milih Victor ora gelem nyapa? Heeh. Mergane gak gaduk. Sik to, sik. Maksudnya neng gonceng aku numpak motor ngono. Oh Mas. iya, bener apa? Ora iso numpak motor ning iso numpak mobil. Piye carane? Loh, aku ning isor kene lho. Malah kaya bom-bom kar. Oh, kayak bom kar. Bom-bom kar lho. Ning mal-mal lho. Dadi aku mlebu ning sapa kae? Ning gas-gasane. Sing nyetir kono. Lah, padha ae to. Aku lak gas aku. Ayo bawanana. Gubuk asmara. Bekas Ah, ah. moro. Oke. Ya, gubuk asmara neh Mbak Deha. Nggih. Dek bengi, nderek mawon. dek bengi wae gubuk, saiki ya ning gubuk. Ora apa-apa. Seneng ning gubuk. Ya. Ora mambengi ning gubuk karo sapa mambengi? Yo rahasia. Oh, iso rahasia. Gak tahu yo Mas, aku gak tahu menawi. Oh, ning gubuk ora tahu. Gak tahu. Hotel mesti. Iya. Sindenku ki jek ting-ting kabeh kok. Lho gak maksudnya Hotel merusak generasi sindenku kowe. Oh, sik to Mas. Konotasi hotel itu to jelek to. Oh, leren tanggapannya ado. Bener. Betul. Iso go kerja dadi resepsionis. Nah. Oh iya. Oh, kene terus rumasane oh iya kok ora mungkin. Senengane Anu ya. ya, iki cah cilik tapi kok mletek ngono pikiran. Amletek. Pangananmu apa, Mas? Paku. Wis apa? Go ya. Ayo Mas Victor. Ah, bawa dipucung karo digandrung karo dicekel tangane. Oh, wah iki susah. Aja kok anake, ah. Kowe ngono iki nyemoni aku. Piye jare? Lho, Dipilih? uti. Lah kan iki nyemoni ngene iki. Lah iya. Tak, oh berarti nih aku lino dilit. Ya toh. Maksudnya lah yo Apa, ning Mas? ning tangane Victor lho mbok kilo. Oh, win. Ayo. Kene. Aja urung-urung aja mbok seret to. Tak dilat. Ya. Bapak Pucung. Apa? Bawa negawan. Oh, bawa negara. Ya, Bapak Pucung. Nyinggar. Tak kira entek motor lewat kok nyingkar uang. Aku diang. Deni iki apa ya? Nyingkar nyingkur. Alah. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mas Victor, Lagi lho. I love you. Ya, Wis lagi di I love you tok wis geblak lho. domongi aku iki trajek. Apa diambung ora nahlilne kowe? Andene tegolku mlangsat. Mosok sering keh kuwi. Lah I love you kok langsung geblak ngono lho, kok parah men. Lah rane ngono aku cen kaya ngene iki ra tau Mas Ji. Rayu ngono ya, dirayu ra tau. Dirayu ya ra tau ya. Iya. Ya lagi iki ya Mbak Jan. Iya, iya. Makasih lho sayang. Piye rasane, Mas? Wah jan iso ngrontokke liyane. Oh, apa wi? Jantung. Oh, alah. Lah. Apa ini yo? Ayo sapu ra apa-apa to. Lingsem yen ke mutan. Wah, jeglong tenan. Terus Lelampahan angka puri. Mbak Dea ditekoni anu Mbak Dea Pripun? tekonono upama aku dadi kompor ngono. Mas Victor, Piye? umpama aku dadi kompor,
Aku dadi pancine. Kok iso dadi panci? Kok iso? Aku pangkreng neng kowe terus. Apa gelem kowe tak pangkreng kayu. Ayo pangkreng kayu. Leha. Oh ya, ora engko ae. Mangkring kok saiki, mangkring kok jarikan karo kebayaan poen. Maksudnya godhog wedang lho mangkring godhog. Upama aku dadi kembang ngono. Mas Victor? Apa diajeng? Umpama aku dadi kembang. Aku bakal dadi tawone. Kok iso tawon ngono? Kok iso? Aku bakal saben dina ngentup kowe. Apa kowe gelem tak entup? Nah, kowe pengen roh entupku. Alah paling entupe ngono. Rasa anu, entupe Victor wis piro? Sapiro? Kok tak papke. Kaya muka. Upama aku dadi ambulan ngono lho. Umpama aku dadi ambulan, Mas. Aku bakal dadi sopere. Lah mayite sapa, Tor? Lah kuwi. Hei! Kok aku lho. Maksudnya sampean ki sing jaga mayit ngono. Oh, sing jaga. Jaga mayit ning buri ngono kan lho, Mas. Iya. Kok nek mayite sampe yang tangi kan ketaken ngono lho maksudnya. Terus? Entekke. Tresno tulus nadyan nengku bekas moro. Ayo, buka celuk Mbak Neha dijogeti ya. Bonggo minonan. Oke. Ayo. Ayo buka celuk Mbak Neha, sampure. Beyah. Kok ngidek Sabar loh, Mas. cengle cemplon sabar. kowe iku. Selak ngopo to? Ayo. Yo. Ayo yu. Yen liwat aku kelingan kebekae ningen tanggalen ning cedhak kebak tulisan warna abang nanda isih Mbak Neha, dalem. luar biasa Mbak Neha. Mbak Neha sini sih. Iya. Luar Terima biasa kasih. ya. Komentar apa itu penonton pada malam hari ini luar Sangat biasa. banyak sekali. Sangat banyak sekali. Ya, penontonnya sangat antusias. Tuwek enom lanang wedok gede cilik padha mlumpuk. Nggih, sami mirsani pagelaran Ringgit Purwani jenengan. Ana sing jilbaban, ana sing ra jilbaban, Iya. ana sing lanang do sarungan, sing sepuh-sepuh, sing wedok-wedok. Heeh. Iki nyapa to ki kok Iya, resek? Mas. Kok resek nyapa to ki? Kok oh kesuwen. Oh wis ngene gitu ya. Lak kira lah urung kok iso. Heeh, ya. Jan. Catatan sajroning ati datan luntur
Dangdut ke? Ya.